Langsung memenuhi permintaan dari Dek Dimas ya. Ini yang dari Kendalagung juga hadir, bosku. Halo, selamat malam semuanya. Geragan ya. Ya. Pak Nyama, DKK juga selamat malam, Mas. Ya. Wah, ini terspesial buat adik Dimas ya. Dek Dimas ini Iya. dong, ikut joget yuk. Dedim, sini Dedim. Ini gak apa-apa ya. Ayo sak koncomu bujang gak apa-apa ya. Ayo. Penting rasane ati kang nandang seni penglian hanyawa aku kowe buka tresna. Dimas wong Adep sana loh, kameranya di sana. Ojo seleka tresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban. Arep nyawer topi tapi Pakai topinya pakai nggak apa-apa. pakai gak apa-apa. Wayo reha Arep Ha. tumeka baru reha yendo aku siramu radia kami. senadyan donya ora bisa nanda bakal tak jaga yen durung kepisah mingkang kuwasa. Dimas kuwi sing sayang ralilo aku kudu kelangan. Dimas mustikane ati Banyak, Mas. dongaku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula apa tresno datang kendak saking coba parewangi tapateni Terima kasih. laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Yusonago Goyang, goyang, goyang. Ayo Dedim. Asik. Dimas kuwi sing sayang ralilo aku kudu kelangan. Dimas mustikane ati dongaku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula apa tresno datang kendak saking coba parewangi tapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula lampu tresno datang kendak saking coba parewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan
aku Arep nang ngendi kok terus kabur? ya. Kok Aku langsung lagi